Kowe aja
Sing kok mau. Iku lho pakdeku iki aku Pak Dek. blanto dhewe. Oh iya. Ayo. Asik, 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 Matur sembah nuwun keluarga besar Sakinah. Mbak Eva. Matur nuwun. Dan juga ada Om Agus. Ya, mohon izin untuk merapat ke sini ya semuanya ya, monggo. Karena kalau kita ke sana bukan apa-apa karena mic-nya juga kurang ini ya. Sinyalnya agak kurang bagus. Jadi nanti biar hasil dari audionya atau dari recordingnya juga biar bagus. Om Agus, monggo. Mbok dolat tanpa sebab sing pasti larani. Aku kadung sayang, kadung
Aduh, aduh, aduh. Jadi namung masalah tresno. Sapi kaya Puasa. Terima kasih. Acara ini dipersembahkan oleh Kombantrian. Ayo.
Ira, Sofira dan juga Mbak Pepi Arimbi. Oh enggak, oh ya. Maju Bunda. Ayo ibu-ibu mama bu. Rasane wong kangen. Rino wangi hatiku rasane korban. Tansah kelingan kepengin nyawa sekilang bayi upis among. Ayo kakak cantik maju. Citra janji tekane kowe nganti suwene aku ngeneni nangis batinku ngerantas uripku teles tebet netes Allah dawat cendol dawat Lambi anyar seneng jero lemari Nanging bojo anyar sing mbok pamer dening aku sing tak sayang nanging koyo larani wong koyo aku nek ngopo seneng aku pamer bojo anyar ning ngarepku Citra janji tekane kowe ngakuni brene monggo bakone aku ngerteni nangis batinku lantas uripku nepes alot cendol Lambi awas sing jero lemari nanging bojo anyar sing mbok pamer dening aku ngopo seneng dudu wangi mawar matku nanging bojo larani wong koyo aku nek ngopo seneng aku mung gawe warungku pamer bojo anyar ning ngarepku nek ngopo seneng aku mung gawe warungku pamer bojo anyar ning ngarepku. Terima kasih Bunda, belum habis loh, ini lagunya apa? Aku yen
aku kangen. Oke, yang tadi deh. Iki coba Ira ya. Ira aku kangen. Oke. Kangen karo sliramu. Kepethuk pisan ngelus-ngelus mesti. Tak sawang-sawang Sawang. kowe tekone keri. Iso teko keri. Terus aku balasannya apa no? Yen aku kangen. Tak WA Pak. Kangen karo sliramu. Buat keluarga besar bahagia ini ya. Tak elus-elus Apa nih? fotomu neng HP ku neng ora ono gambare. Hapus. Sing ono isi jikit tok. Apa kowe ra krangsa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Apa kowe ra krangsa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu Ya, sebuah lagu spesial buat keluarga besar yang dari Jawa Timur. Oke, spesial dari Bapak Wiwit. Pak Wiwit. Wiwit biyen mula. Wiwit biyen mula. Monggo TKT dhewe. Ronde kedua sama Mbak Pepi lho, Pak. Yo. Masih bersama TKTDW. Serah foto video syuting faktor Asik-asik. audio. Garangan Epic. Spesial buat keluarga Ngawi. Sebelah mana keluarga Ngawi? Terminal Madiun Ngawi, kenal
ngelaleke. Biyen aku duwe pacar. Ini mama. Anake patu kirang bakul pecah ana ning pinggir prambatan. Terminal Madiun Ngawi gondolanku. Ora bakalan aku ngelaleke. Biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Aku disawer sik tak parani sik Pak. Pamit ning kono yo. Yuk. Jogja. Beksa mboten? Oh mboten. Yo, pamit sini pamit. Yen aku kangen karo sliramu. Mboten kesoting lho. Tak sawang-sawang fotomu nang dompet. Monggo mriki Pak. Yen aku kangen Iya, monggo. karo Monggo buat kenang-kenangan. alus fotomu nang HP-ku. Ayo Cemira. Omong kowe nang rasa apatin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Apa kowe ora krasa tak batin saben dina ora bakal ilang jenengmu ning atiku. Matur sembah nuwun berkah Bunda. Jogja Solo. Terminal Madiun Ngawi kenanganku. Ora bakalan aku ngelaleke. Biyen aku duwe pacar. Anake Pak bakul pecah ana ning pinggir prambatan. Yo. Terminal Madiun Ngawi gondolanku. Ora bakalan aku ngelaleke. Biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Masuk. Yen aku kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu neng HP-ku. Yen aku kangen karo sliramu. Tak elus-elus fotomu neng HP-ku. Oh, apa kowe ora krasa tak batin saben dina ora bakal ilang jenengmu ning atiku. Ini yang punya wilayah ini, Jeng. Lah yo Ini yang jenengan punya- niku pripun to wong di request. Bapak Lansi. Yes. Happy